para suling kumandang sarane ngentan kali ulun apa setia pun tapi ono iya ono dino maneh panyobane hati jaman berjuang kelingan
kasih banyak Ibu dan Bapak. Ora munggah pindho. Moh. Kene kudu pindho. Silakan nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Rukun Islam. Teme kele ya Allah Gusti. Tak Kuwi tameh. pepeling ya nyok. Wong kok jarine nuansa percintaan, bermesraan kok rukun Islam ki lho. Kuwi yo ngelingne nggon percintaan Mas yo wong lagi jatuh cinta yo eling neng ngibadah kok iso. Ya aja to sing bercintaan kok iso goblok. Lah apa enae? Gundul tengah. Yang lain ngono to lho, mosok Ya, percintaan. Oke. Slendrone ya. Memanesmu kala. Marahi barkan. Ora. Ora. Moho wiku. Nggih nggih nggih. Dwijawara Amren. nyapa marai barang. Memanismu kang ujiwat. Alah. Kok iso tekan jula-juli iki lho. Memanismu hangu jiwa. Arep marahi mesti. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Moho Moho wiku. Dwijawara Ambrengeng. iya. Memanismu kang ujiwat. Nggih, suarane apik wae. Sae, Raine sing elek. Pengen apik ya dicet. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Mustikaning jagat ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji katresnanku kanggo sliramu yayi. Piye to? terokno sik. Terokne kowe. Hihi. Terok. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu sineksenan jagat saisine apa to? Ngomong dhewe ngono lho. Wong iki tak warai lho no. Kedawan kuwi Cak. Kedawan oe. Ya Mas no, ya ampun. Nang ora iso pendak to jane. Mas Darmono ndol janane. Darmono Piye to? Winong. Kok Winong aku kleru terus oket mang. tresnaku marang sliramu
rahino bang wis rahino srengenge muncul sunar sumamburat bang wis rahino bang wis rahino srengenge muncul sunar sumamburat cicit cuwit cuwit cicit cuwit cuwit cicuwit rame sorot
sirwengi tan kendhat bebaya mamala tan kinaya ngapa bebentu papateng tan kena ginira pang wetan pang wetan bang wetan semburato Bimbo kekondombre wingin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kungas depeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro wayah Brara jagat dikepara ngarsa anggen jangantika marak wonten ngabantaraning sun lan kula pasang pambagya sami manggih karaharjan paman pancat ngono inggih yer inggih awit mundi pangestunipun Angger Prabu sowan kula manggih Basuki kejawi saking menika kula ngaturaken sumeng kemawon pabekti Nger Angger Stijo nggih man nggih kula tampi nanging dawah sami-sami Adipati Yayagriwa dikepenake nggonira sowan inggih sinuwun sowan kula ngaturaken sembah pabekti mugi konjuk wonten sandhapepada paduka sinuwun yo tak tampa gawe bomba ing casulut tas ingsun bawan pancat nyono mang dawuhke Kang Sami Maraseba supaya padha sumene sawetara
ingsun nedya ndangu dhateng kawula ingkang nembe sowan menika. Inggih, Nger, inggih. Ngestakaken dawuh, Nger. Mangko isik aja sinenggo ingsun tambuh. Yektine ingsun durung nate wanuh, lah kok iki ana kawula ingkang munggah ana ing Sitinggil Binaturata. Kowe sapa iki? Apa kowe klebu kawulaku? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika abdi paduka ingkang mapan wonten ing wewengkon Kikis Tunggarana. Dene nami kula pun Jaya Walwil. Ora kusik. Kok lagi ingsun sumurup yen ingsun duwe kawula kaya kowe sing mapan ing Tunggarana. Banjur ana wigati apa? Inggih, kepareng matur nanging saderengipun kula ngaturaken tebaskul binuntel ron kalapa apuranto yen wonten lepat kawula. Yo, ora dadi ngopo. Wah, wong cilik wae matur genep temen tata kramamu. Matura. Sirnak nurasa wigih ringa-ringa. Inggih, nuwun. Waleh-waleh menapa estunipun kula menika tasih kalebet kawula Tunggarana. Nanging wiwit rumiyin kula ngayom wonten sandhaping gendera Traju Tresna. Awit ngemuti bilih kawula Tunggarana menika samenika sampun pecah dados kalih perangan. Ingkang sakbergata tumut wewengkon Pringgondani, dene ingkang saperangan tumut negari Traju Tresna. Nderek nyengkon adekipun sinuwun Prabu Stija. Mila nyuwun pangapunten yen sowan kula namung badhe nyuwun pengayoman dhateng paduka sinuwun. Yo. Yen kowe kepengin ngayom karo Prabu Stija, ingsun keparengake. Banjur gaweanmu apa? Kula menika namung tiyang alit. Damelan kula inggih namung sak kecepengipun, pokoke inggih mung serabutan. Lah terus anak bojomu nanti? Oh, semah kula. Yo. Anu ditinggal minggat kula niku. Duh sinuwun. Inggih lapedeg surasya-sya para nayaka Tunggarana dhateng tiyang-tiyang ingkang sami ngayom wonten ing gendera Traju Tresna. Oh sinuwun tiyang kados kula menika. Anak bojo kula menika dong minggat sedanten. Lan tiyang-tiyang ingkang sami nyengkuyung dhateng adegipun paduka Sinuwun Prabu Stija. Saben dinten saben dalu namung tansah ancik-ancik putu ingri. Monggo menawi bab peperintahan kula menika ngertos menapa. Jer kula namung tiyang alit, wong cilik niku butuhe mung supaya dagangane laris, nyandang wutuh, mangan boten kekurangan. Niku butuhe tiyang alit. Ewadene dening rehranipun Adipati Wawana. Inggih Adipati ing Tunggarana perintah dhateng wadya balanipun dhateng sok sinten kawula mbuh lanang mbuh wedok mbuh nom mbuh tuwa. Menawi menika sami nyengkuyung dhateng adegipun gendera Traju Tresna kedah dipun kisasak bajang cendelipun. Oh sinuwun. Malarikana semanten kula nembe nggelar dagangan wonten ngajeng griya kula dumadakan wonten prajuritipun Adipati Tunggarana ingkang dhateng. Dagangan kula dipun obrak-abrik, bojo kula dipun prawasa wonten ngajeng kula. Anak kula nggih dipun brondong mimis saking wingking, anak kula nggih tumut pejah dados banten sinuwun, kula nuwun pengayoman sinuwun. Sigra-sigra yen Pramana kanca. Sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek maro sing sangkatri kumulung mangrempahing wadya karada kura ora reka kiri
Pangestu Ngora Jagat Manik Raja Dewaku. Wah. Ora leda jare ngadhaplok yen ngono bener apa ingkang dadi pangendikane Paman Pancanyana nalika semana. Uga ature wong iki cetha yen to tingkah Adipati Wahana saiki kepengin balela marang Stijo. Hei Wajaya, wis aja nangis, kowe tak paringi bebungah. Ora perlu kowe bali ana Tunggarana, sira ingsun keparengake mapan ana ing Traju Tresna kene. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun sanget sinuwun. Yo, kowe mengko malah tak paringi gawean tak dadekke pekathik. Wis sawetara metu njaba dhisik. Inggih kula nyuwun pamit nggih sinuwun matur sembah nuwun. Yo, sing hati-hati. Senongwati jagat kinari amung wak lumembak ombak ing samudra Bale lumut amrek ganggeng Awi tore dencengan ora bakal nyambung maninggal yen ora kleru iki kaya buta pringgondani paman kula Bendana. Iya. Aku makmu cilik kaya Bendana, aku yo ana Traju Tresna kene ngaturke salam takrim yo, Gen. Yo, paman, yo tak trima.
ndadekke bombo ing atiku. Banjur saiki matura Praptamana Trajutrisna iki saka kersamu dhewe apa dingkongkon karo Yai Gatotkaca ing Pringgondani? Ngene ya, Nger. Nek sadurunge tak suwun kowe aja nganti gathuk wimbahmu. Mergo aku mau ngarep matur yak wutuwe. Yen teka kono kene pancen bener mung dikongkon karo anakku Gatot. Sing suyasane aku bakal ngaturke layang Kaya bocah nom dadak nganggo layang-layangan. Wis gene kaki. Kowe enehno aku layange tak wacane. ya iki tampanono ning ya aja muring ya. Ya. Buma sumya pratangga winduwiyat. Amun-amun lirku mampang. Maletik putu sing sewang ulun. Oh. Tulisane kandel tipis. Cetha iki tulisane Gatotkaca. Salam taklimku katur ngersani Kakang Prabu Stijo Gombal. Nganggo salam taklim barang Kakang Stijo. Jaos suninga yen to kalenggan iki Adipati Waana Tetinjana Pringgondani sing surasane Rening Kadipaten Tunggarana iku duk gunane mlebu wongkon ing praja Pringgondani. Mula para kawula ing Tunggarana kang lumantar Adipati Waana kepengin padha makempal maneh ana ing Pringgondani kaya nalika jaman pemerintahan Dyasta Hyang Trembaka. Mula lumantar nawala iki sru panyuwunku marang Kakang Prabu Stijo anane kukis Tunggarana iki ayo dirembug kanthi sarasehan lan sarana bedamen. Uga disekseni para sesepuh utamane disekseni dening sesepuhing Ratu Eyang Prabu Baginda Matswapati. Pamrih perkara iki dimen cetha lan aja nganti glandang carang saka pucuke. Cukup semene aturku ana luputku diagung pangaksamenipun Kakang Stijo. Wah, bangsat elek. Wah. Bangsat buku karepe dhewe. Wis cetha wong Pringgondani srakah sumungah angah-angah arep jayah rayah wewengkon Trajutrisna. Tumrape Stijo sedumuk Bathuk Sari Bumi najan mung sekilan bumi Tunggarana ora bakal tak lilake marang Gatotkaca. Kudu tak tombohe wutahe getihku, pecahe balungku. Kala Bendana. Kusik ta kusik. Kusik ora nesu sik. Aku lak wis kandha ta dipikir dhisik aja krusah-krusu. Mengko ndak kesurut dalan buntu apa-apa kok njuk nesu. Sithik-sithik nesu sing sareh Kowe ngerti si surasane layang? Apa kowe ngerti? ya mestinya aku ya ngerti surasane. Nanging nadyan mung sriwing-sriwing. Aku ya ngerti to reh-rehane Angger Stijo ya kuwi Adipati Waana saiki lagi mapan ana Pringgondani. Nah, Yen ngono cetha yen Adipati Waana ana ing Pringgondani iki ujupe ora mung sambang sinambang nanging pancen ana karep ngayom ing Pringgondani. Lan bakal nyuwun pambiyantu gone kawula Tunggarana bakal nyawiji ing Pringgondani. Kuwi genah cetha. Genah cetha yen to Adipati Waana balela. Merang kampuh jingga mundhan datan Waratu. Lan wis genah cetha yen Gatotkaca bakal mlengket Tunggarana arep dadekke siji karo Pringgondani. Anggepe apa Gatotkaca srakah lan meneh Tunggarana iki wiwit kuna kuwi wewengkonku nanging Gatotkaca tengandhaan melu-melu nyampuri perkara iki. Mula kala Bendana ora perlu dadak nganggo layang cukup lisan wae. Kowe wae saiki baliya omong karo ponakanmu Gatotkaca taunana Windana Tunggarana iki bakal tak kukui. terus aku kon kandha apa? Aku kon kandha apa karo Nyak Mas Gatot mengko? Kowe matur wae. Matur wae yen Stijo wegah dijarem bukan perkara iki. Kowe omong yen Tunggarana kuwi yiyit wiwit biyen nganti tekan saiki tetep ke bawah keperintah negaraku Trajutrisna. Mula rasah nganggo sarasehan. Ora perlu dadak rembugan disekseni yang Baginda Maswapati. Lan ora oleh Adipati Waana saiki tak jaluk
syukur yen kena tak jujuk tak jung krana alis nanging yen bondo kalani beguguk utawa waton malah budi tak sembadani lan yen awakmu Gatotkaca wani melu-melu perkara iki wani nglonjongi Adipati Wana nggone balela karo aku aja takon dosa malah salin bubukan karo Pringgondani wong Pringgondani bakal tak lok-lokke sak dosane aja meneh mung wong Pringgondani nek perlu maju sak Pandhawane Boma ora bakal mingko ing perkewuh Oh, ngene ya ngene. Mbok jembuk sing sae. Kowe aja grusah-grusu perkara Tunggarana iki. Jane iki dudu karepe Gatotkaca iki dudu. Nanging iki penangise wong sak Kabupaten Tunggarana ingkang lumantar Adipati Wana. Dheweke nangis-nangis karo Gatotkaca sing surasane wong Tunggarana kepengin bali kumpul karo bangsa Pringgondani. Merga miturut dongeng Kadipaten Tunggarana kae biyen mlebu wilayah Pringgondani. Ngulanjur dak kepengin nontonke balung pisang raketke daging renggang. Ngono dadi anak Mas Gatot ngajak sarasehan karo sampeyan kuwi dasare mung kepengin njejekake adil lan bener. Kanthi kunci pepakem pustaka raja babagan dumadine negara-negara saindenging jagat iki utawa Prabu Maswapati dadi pimpinan perserikatan bangsa-bangsa. Gampangane kaya ngono kuwi. Yen kowe kudu ngerti istija, yen kabeh gambar lemah wewengkon kabeh negara sak jagat iki kabeh ana negara Wirata. Mula Gatot njaluk disekseni sinuwun Prabu Maswapati ing Wirata. Merga kuwi yatune para ratu yen meneh manut pitung lan layang kang gumathok Kikis Tunggarana kuwi cetane dumadi lan mlebu wewengkon Pringgondani. Mula tak jaya kowe aja nyayahi karo adimu Pringgondani, adimu Gatotkaca mung disambati karo wong-wong Traju Trisna sing mapan ning Tunggayana kono. Ngono kuwi. Lan Adipati Wana saiki mapan ning Pringgondani kuwi saiki dadi tamune Nak Mas Gatot. Muya sajroning Adipati Wana mapan ana kono kuwi kawilujengane dadi tanggungane Gatotkaca. Dadi yen kowe arep ngrupta paksa Adipati Wana arep tok jak bali ning Trajutrisya ki ya mengko dhisik. Ya nek Wana gelem nek ora gelem kepiye mongko Wana ki saiki ana Pringgondani ya wis kerasan. Wis kerasan ning Pringgondani wis kuwi penggalian ger-ger setija. Kala Bendana, rasa kakehan gunung sing tanpa guna. Cekake kowe bali yo. Kandha karo Gatotkaca yen aku moh rembugan. Aku moh dijak sarasan. Lan aku njaluk bali Adipati Wana ning Trajutrisna. Ya bali. Ning aku ya moh nek kon meksa Adipati Wana yo. Nek Wana ya gelem bali kudu diayomi Nak Mas Gatot. Lan umpamane kowe ngrit Wadyapala ngrutuk Pringgondani aku ora tanggung lho. Wis rasa kakehan wus. Bali kala Bendana ora gelem bali tak kepruk paedon sirahmu. Aduh, Nger. Kok malah lajeng kados mekaten kedadosanipun. Kula aturi ngrajut dhateng Bramantya Paduka anak Prabu pun kersane. Niki perkara pun dados gedhe, ora urung mesti badhe nglandhang carang saka pucuke. Pun niki kabeh badhe kula dadhaki
ora urung mesti dadi perang gedhe. Aduh, Ngger. Malah mboten kantenan pun, Mang. Mang dawuhke Wadyabala Traju Trisna, Syaga tata-tata sikep gegamane ngayuda. Yen Gatotkaca ngukuhi bumi Tunggarana pringgondani digecah srana perang pun. Sawetara badhe kundur ngedhaton riyin. Mang dawuhke Wadyabala lan ubayane sampun ngantos mlejani.